Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran aku sing ngandhaki. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Lho, malah ucul klambi barang. Lho, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo dupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, nek ngono wis pancen wani karo bakal terus. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono Teta Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone boyong marang Semar Badraya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan karang kajembel, kowe ngrasani uripe kawula sakarang kajembel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking wedian. Cah nek wis muni ngono ki ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok menggo. Blek kedua sadulita lit. Mel. Mending mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene bapakmu nek kanthi dayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngomong apa ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Astina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja menyak mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Astina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Uripmu bramubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun boten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Iya. Iki ana kesempatan sugih. Ya, Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen nang perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandhang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to, Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Apa kebekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit
yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko Bandaduna derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangewaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe Bandaduna nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo gone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bandadanya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone, mboten sanganggo conto sing kula dumuk, ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat, kokean Bandadanya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip, terus ngawula karo Bandadanya. Niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe Bandadanya. Ya tetep tuwajo gene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar emoh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lair kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok kowe iso ngandha lairmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lair niku mboten kok perkara Bandadanya. Ngoten, tumrap kula Bandadanya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis, ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih Bandadanya duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparuh niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur Bandadanya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para Sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar yen aku ora maksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal didukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak ruda paripeksa. Mangke riye. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mang peksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke Bumi Angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya. Dul. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampeyan muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayar negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak Bumi Angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke.
Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus karang kadempel. Nek kowe arep bumi angus karang kadempel, ateges kowe nyengsarake kawula sak karang kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas karang kadempel. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hae, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan karang kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong, kowe asal cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing ngandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Lho, malah ucul klambi barang. Lho, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Ki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo dupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, nek ngono wis pancen wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono tetep Bagong sama Palangi karepe para wong mesti nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mempalangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas, kanan karang kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak karang kadempel. Ora ana sing iso mempalangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking yedian ora. Cah nek wis muni ngono ki ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedua, gak blekedua. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedua sadulita lit. Mel. Mending mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene bapakmu nek kanthi dayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngomong apa ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nek ndi wong neter kadidayan, ngono ora kok metu njaba saru ngono. Nek ndi pampane wong neter kadidayan, ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo, neng Pratan karang kadempel ayo, tak jarake. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono? Nek ora ditandhingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, ana 100 kokean. Ha piye Pak Truk ewangi terus? Moh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, ora omong terus. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man, wonten dawuh.
Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih kira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Cawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora wae. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Lho nggih, ngestaken dawuh. Lurah Semar, kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggo celak ora. Iki sane mung mongan-mengan. Wancine nyambut gawe masuk angin. Nah ya wis njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ha iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ha iya wis ben karang ya gareng kiringke kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Petro. Nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kondhaman akasem ya ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nah nggih, ngestaken dibau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Iya. Aku tak nemani Ndaramu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni Ndara Gatotkaca. Lah ra ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawikan Karang Kadempel wis samawta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh, tuh. Setyatuhu dengkulmu mlocot ora. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Tru. Buka bonang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo. Tolele. Ndololet e. Ya monggo ya. Karo kene iki Bapak ya. Datan ngawusa manjing wonten Gupit Sanggar Sangarup. Menoganda kecapon nalika semanten wadya bala Kurawa sayunan kaliyan Lurah Bagong Sumawana nenggih Sanganoman. Keparanggul mungging ayuda kemambak bawatnya bentar kebabangnya mungging aloko iladalah iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa.
titik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah ku arep boyong karo bapak ora masalah, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan, Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk iki ngerti apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Nah, kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kowe iki tak gawe lakon e. Oh, nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botoke gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu. Bleh. Keleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didoke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatoki ae. Mbut ora. Yo satu-satu. Mo. Ora wani kene. Canggleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerek. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine tis. Nggih. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Nggih. Terus sebul. Ngono kuwi? Nggih. Kaya kowe kuwi? Nggih. Lho. Kok malah singset? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso e, Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Maaf. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Mang. Dilek.
Sanika dipun jebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil ya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Men aku ora muni. Coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Maaf. Aku ya pembalasan. Ayo, udah tai ya. Jadi wah oke iki ora apa-apa. Oke ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Direk. Piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso mbeker. Tuh edan mencokot barang. Ngapa cangkem dingake? Lek tuku sempritane ndi? Hah? Lek tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen ajajine Anoman dikake aku. Oh. Carane, maaf. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedhik, cedhik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkul mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sira mlata, jaya mlata benjen kaya. Upama uduaku wis sirna margalayu gapitmu iki lho temancep ning mondolan niku jenenge mboten kula cincalaman niku pancen hukumane cing gawe ulit gak isa ngono sampeyan nek nyambut gawe ora nyambut gawe kok kulang duwel kulang isol kowe ngerti wae lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke nek aja ngomong-ngomongan niku kali laine lho aku rak ya omong-omongan ming lambene ora ketok kok kurang icol tak kira lanang lho
Aku lho wih lah, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dik mati ya. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye? Nyata teng Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk? Kedhak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru Giralo. Omong kleru. Gorila. Ayo, udu Giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Iya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampe naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Patih Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, ya. Kowe iki ora edan lho, Jon. Aku ki Patih. Weh lah malah marang krek, mati. Iya, ora mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya padahal. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin kok. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Nginjen roke buku. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP, Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Romai Rama. Sama? Romai Rama. Coba nyanyi lagu Romai Rama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong-wong gure mantul tak bandem batako siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa kowe ya? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Dan ini apa namanya? Du sosel mi. Pak
Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi tidu sesudusumi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Harus joget. Sesudusumi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Yo, lut yo, ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hoi. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lung tok antem kok. Ya. Siap, siap. As. Ayo, ayo. Rame. Ngati-hati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hop, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae, yo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke. Yo, pasang kuda-kuda. Yo. Lho kok saya lirik? Kesel kok. Oh, yo. Aja dimet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Buyer rone lho. Nyo. Wah. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-hati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuwi tegel men to Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to ben. Modar mbok men. Salah ora. Lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya kowe. Trembelane nak. Rekake arenggu kadul sastra malah kesun Jambaya Kakang Prembantuna. Mang minggir Dewate, mang minggir kok piyambak. Panalingane rumajaring ratri denenggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda ayo ndi sing senengan oman
Aja dikira Begawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuwatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Mremban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampeyan ngetokke Cundamanik niku pripun to Mremban ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung adu penggawe cidra. Ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Mremban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa Paduka Mremban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone lone kentas walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi saras dadi wana karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mangke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paling wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Mremban. Tansah pamoring sukma Sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi saras dadi wana ya ta Semar yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina samengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang didunungi Sekar Pundak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Mremban. Ya, Badraya. Iku lho kunjuk. Ya Yayi Sunama. Akarya bombong tiasing sun ora liwat pangestuning Sun Tampanana. Kula kundingga jimat paripik. Dayanana ing kasantosan diweji. Apa dene sira Yayi Gunawan prayoga nunggulira ngadhep kawonana. Sampun boten kirang-kirang bisawanipun ingkang rayipun Gunawan. Namung pareng kula ngaturaken sembah. Sumenging mangabekti kula kunjuk Kanjeng Koko Prabu. Iya. Yayi Gunawan Sunama karya bombong tiasing sun ora liwat pangestuning Sun Tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Apa dene sira Yayi Narpati Sugriwa prayoga nunggulira ngadhep kula nuwun. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi ing Guwa Kisendha. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji. Iya, Yayi Narwati Sunama.
Akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tampanana. Lho pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kadang ingsun kabeh wae. Lesmana Gunawan napa dene Yai Narpati. Apa to sababe dene pun Kakang tansah katon rengu pasuryaning pun Kakang. Pangrasaning pun Kakang nadyan lungguh dampar negoring Pancawati. Mbau Dendanya Krawati nanging rasa gotang sawise negara Pancawati tinilar dening Kakang Semar Badranaya saat majane mbuh menyangan ndi puruke persasat pangrasaning Rama Wijaya negara kaya wis koncatan yoni negara kaya wis koncatan memanik ing jagat ya kuwi ingkang winastan Kakang Semar Badranaya. Mula tumulipun Kakang dawuh kelawan Senggana ingkang wigati ngupaya menyang endi dununging Kakang Semar. Wondene sawise ketemu Senggana sundrawuh supaya amboyongi marang Kakang Semar bali marang negara ing Pancawati dadi songsong pepayunging para kawula sak negara ing Pancawati. Aja nganti pisan-pisan kadangku padha nyawang kelawan Kakang Semar mono mamung drajating aceplik, drajating Panakawan, drajating batur. Nanging sayektine pangijawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya sapa ingkang cecaketan kelawan Kakang Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput dadi bener ingkang rumangsa dosa temah nalongsa minta aksana ingkang mangkono kekuataning Kakang Semar gedhe tumraping negara ing Pancawati. Mula Kang Sangka kuwi Dimas yen to nganti Senggana bali marang projing Pancawati ora bareng kelawan sawaning Kakang Semar kaya-kaya saka pangrasaning pun Kakang negara Pancawati kaya amung ngenteni sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar kaya wis purna darmaning negara ing Pancawati. Yai Narpati, Yai Gunawan apa dene Yai Lesmana. Nama sidang sekaring bawana langgeng Senggana persasat kaya den lumaku ing panci peteng kepapak obor sasra biar padang trawangan bareng panjenengan ingsun nyumurupi marang sawaning Anoman ana ing negara ing Pancawati. Anoman padha raja sapraptanira tansah pinanganing kawidadan nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubida sinuwun kepareng kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Senggana ingsun nampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Purwamadya wusana Muradiyagi matur marang panjenengan ingsun. Teka sira sowan ora nganti kelawan Kakang Semar Badranaya jimat semban kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada prakteng delahan diweji. Mugi andadosna ing kawuningan. Menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Kakang Semar Badranaya namung emanipun nalika semanten wonten pangandika saking Kakang Semar ingkang lerekipun wonten sambung rapetipun kayan pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kakang Nayantaka. Lho, Kakang Semar nyuwun reruba pepanggil wujude apa Anoman? Apa njaluk dipethuk nganggo jempana joli-jolan? Apa dadak dipethuk nganggo kreta kencana? Menawi sampun paduka dawuhaken menika mboten benten menapa ing sampun dipun aturaken dhateng Kyai Semar. Nyatanipun
Kilura Semar mboten nyuwun dipun pethuk mawi wujuding kreta kencana namung wonten pamotah saking Kyai Semar. Inggih menika sinten kemawon ingkang saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Katur dhateng kersanipun Kyai Nayantaka nuwun sewu sinipun inggih menika ingkang tansah dipun dherekaken dening Kyai Semar ngantos sak puputing jaman sak mangke diweji. Gonjang ganjing langit kelap-kelap waton lir kencanging risang mawe gandrung Senggana ulun paring adaw apa pancen kaya mengkono pamutang Kyai Semar Badranaya mboten badhe sisip pamirengipun ing abdipun Anoman dhateng dawuhipun Kakang Semar Badranaya Lesmana wonten timbalan mula kage maju kadangku Yayi Giri Kastuba palugon lakuning lekas lukita linuting kidung katung kadereng momong memangun manah rahayu ayono tanah kolong Koko Rabu wonten sabda paduka dhateng rayipun Giri Kastuba Lesmana wonten timbalan usuh enggone siadi tansah leladi kalawan pun Kakang nanging sepira gedhene keluputaning pun Kakang nyuwun pangapura kenging menapa paduka paring dawuh mekaten sabab ana pangandikaning pun Kakang kudu sira lakoni menapa Koko Prabu Mara upadinen ingkang winastan Sekar Pudak Tunjung Seta ya Sekar Tunjung Seta ngendi papan tukuling Sekar Tunjung Seta yen to kagunganing Nalindra Suwunen yen to kagunganing Brahmana nyuwuna pidi panilah kelawan Brahmana mau yen to pancen jagat iki ora ana tukule ndak keparengake munggah ning kayawangan nyuwun priksa kelawan para Jawata menyang endi pernahing papan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Pilanana kula nyuwun pamit madal pasilon Yayi ndak antu-antu rawing siadyane negara Pancawati Hanggindong Sekar Tunjung Seta nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Lesmana lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu Senggana kula wonten timbalan diwaji Yayi Narpati wonten timbalan Yayi Gunawan nggih wonten dawuh Koko Prabu bareng mungkur kadangku Yayi Lesmana melang-melang penggalin pun Kakang pindha ninggal jejabang ning tepining Balumbak mula Kang Sangga kuwi Senggana sira ingkang ndak keparengake nderek kelawan tindak ingsun ya mung negara Pancawati ingsun titipake kelawan sira Yayi Narpati Sugriwa apa dene Yayi Gunawan reksanan sawetara pun Kakang bakal angoda laku ning kadangku Yayi Lesmana nggone upaya Sekar Tunjung Seta nggih ngestaken dawuh lajeng kundur paduka benjang menapa aja mbok arep-arep kundur ingsun durung bakal kundur lamun durung entuk ing menastan Sekar Tunjung Seta kinaryosana pamboyonging Kakang Semar ing staken paduka Kanjeng Koko Prabu Senggana kula wonten timbalan aja ado-ado kelawan lakuning Prabu Rama Wijaya Lesmana apa dene Senggana beri ngestaken dawuh sini Teng andang sumula
Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndhurawati rayi para ngamarta ngaturaken pasegan Koko Prabu. Inggih Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos manah Koko Prabu bekti kula kunjuk. Iya Arjuna Tatamba Kresna kaganggu aku ngaturake basaku katura Werkudara Tatamba Kok Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Gatotkaca Tatamba akarya bombong penggalih ewakmu ing Ndhurawati. Lho iya malah santer apa ingkang nate dingendikake dening adhiku ing Jodipati lamun sejatine Prabu Darmakusuma utusan lawan sira kulup ing wigatinan jaki kelawan Kakang Semar Badranaya nggone wis sawetara rasana marang Praja Ngamarta kulup tetuka muryake matur marang awakmu ing Ngamarta nggih Gatotkaca sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadhawadana Kanjeng Prabu ugi dados ing kawuningan menapa ing sampun paduka dawuhaken sawetahipun sampun laturaken dhateng ngersanipun Siwana Yantaka kulup tetuka sabanjure kepiye nggih namung nalika semanten wanter ngendikanipun inggih menika Siwana Yantaka bilih Pandhawa kedugi amboyong dhateng Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa menawi Pandhawa utawi paduka Kanjeng Prabu Ngamarta saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta kinarya ruba pepanggil ingkang dipun suwun dening Kyai Semar Badranaya menawi paduka Prabu saged ngaturaken tartemtu kasembadan Pandhawa tansah dipun ampingi dhateng lenggahipun Kyai Nayantaka Kanjeng Prabu niat langening kalanggiman agar dan moncar tenon nergakonang surem sorotetan badang kasoran bacaring purnaming gegono dasari mongso katiga Koko Prabu menggah kados pundi manggih paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adhawuh maju kene ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lang-lang ing griya mangungkung ganduan rimang wonten timbalan wanter apa kang dadi ature Gatotkaca katur marang kersane Nyai Samyadi apa denipun Kakang lamun Kakang Semar nyuwun panggil ruba wujuding Sekar Tunjung Seta kasinggihan paduka Kanjeng Koko Prabu mula tindak Yayi mangkat siadi ingkang kulina ayam wana nrasak ing Wanawasa manjing telenging Karang Pradesan upadinen ing winastan Sekar Tunjung Seta Prasta dawuh paduka kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Koko Prabu kula nyuwun pamit Arjuna mungsa borong kelakonan urane Pandhawa mboyong dhateng Kakang Semar Kakang Mas Yudipati kula nyuwun pamit ya dlamprong sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca wonten timbalan awat-awat ana laku ning pamanmu Madukara lho ngestakaken dawuh pawan
Ndara Janaka, Ndara Permadi. Iya Panakawan Ki. Apa pancen kepara nyata yen to bapakmu duwe pepanggil Ruba Nalagaring? Nya saestu. Kowe iki nek rasareken omong kami sosolan iki wis pasrahno aku wae reng. Saestu kok, Den. Bapak sing nyuwun supaya Ndara-ndara Pandhawa saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta Panakawan nggih. Mula Ndara niki kula mesti ngertos Ndara tindak niki mesti ngupaya ten pundi durunge Sekar Tunjung Seta Petra Nalagaring lan apa dene kowe Bagong. Taunana Windanana Janaka ora bakal kundur marang Praja Ngamarta. Yen ora ketemu karo ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Nalagaring. Nggih, monggo kula dherekaken Ndara, monggo kula dherekaken. Mulat marasan Arjuna semono kang kamanungsan. kiri-kiri kenyo kamelagar angwoke mungsuh haminta lawan hanggrulir simo manabda kadyoyun manubru Candra caca satur pantos mlayu ya Gus. Mandeg satra bagus Raja Mak mandeg. Kowe ana satra bagus Raja Mak mlaku
Saya suwe ora cetha ya, Tru. Sapa dene aku jenengmu sapa Kang Kacamati Tanwaran? Takon karo aku. Lho dhisik pracika ngendi dongko. Wah, mosok-mosok basane sing warat. Nanten aku butuh nang dudu buta pedha kalwarene ratu Gustiku saka imbiku kumpul. Aku teki kala salukat katut mbarat. Teki kala salukat katut mbarat. Dasar karo nyoto. Balik kowe sapa? Pamadya Pandhawa. Satru ing madu kala Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Permati. Ya Raden Permati. Kunthi Dwi Batsa. Kunthi Dwi Batsa. Mahabau. Mahabau. Ya Sang Kalidi. Ya Sang Kalidi. Dudakesa. Dudakesa. Bambang Margana. Wah, jenenge apik kabeh. Kang. Ya Bawor, ya Bawor, ya Cepot, ya Cepot. Toilet, toilet. Wis umum, wis umum. Jenes-jenes iku ora Ben mangkel aku buta kok omongane teng kruwil. Arti ndak menyang diten ngetutake jembangkaing suku krenteking ati. Ora maksud kudu bali. Ora ana gawrawar tandha balikake wong lumaku. Ndas buta ora jalur kuning. Ndak samar ndak sandung ripo mbok tak pagas riko. Wani ora samar sing buta. Apa kang tak wedeni? Kaji gedhe dhuwur, kurang gedhe ku mega kurang duran jancu aldo kula kaning atiku. Aji japa mantra. Ora ana jamak lumaring satru meguru patanging buta. Arda alika dasar yaksa para sangka babut babar apa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Oh. Oh. Aku jadi mati kok kayak gini, aduh. meso abot lemangan tetepan kalah karo taro aku.
Sarepe esuk barang bengak-bengok. Udyar. Anggep ora. Darahku wis kesel kok isih. Anggepe. Wah. Gong, Aduh, sorry, Tru. sorry jempolmu mlocot kuwi. Nek kaya arep wangi nuthuk butuh malah kowe nang kono. Ya, kapora. Ayo, ndi tunggale, mungsuh ponokawan mangsa iso menang kowe. Oh. Ngene iki malah gelis. Malah dadak perang. Ah, kendangane wis mati. Golek buta. Gong, Buang. oke. Apa kowe bagian buang ya, Tru? Ya. Aku sing mateni kowe sing buang, mbek cekat-ceket le. Heeh. Biar Buang gong. Oke, oke. oh Woi. oh ha ha oh Buang gong. Oke. Aja nganti ana sing ngurip lho, Tru. Ndak ganggu perjalanane ndara. ayo Buang gong. Oke. Nah. Wah, Tru. Kliwatan. Masa Wis tak tuthuk iki. Ngapusi kowe. nanangan Tru isih gereng ya, Tru. Tru, galak iki, Tru. angel dipateni Gong. Terus yang gaji ndase kan. Manane enak ini men. Lho isih urip terus iki. Gareng mana ndi? Kesel aku. Andang kesel. Kesel ya, gajine gede banget. Abote ra jamak. Nyamat. Anakku udah belanja apa-apa. Aku bilang kalau kalian Duh, ra paham aku iki. Ngomong apa iki? mengapa nangulmu melatatmu? Ini ngomong apa? Duh, kok teratapan aku. Piye dong ora kowe? Ora. Piye karepmu? Jangan banyak ya. Ora aku coba tak aja. Sopo? Nan kowe nyemuk. Kon ngopo? Mbak ini. Kapan nengulmu melatatnya? Ini namanya ini. Sesek Gong, ini berarti irunge anu cangkeme ketutupan irung. Namanya jaman banjin bodoh-bodoh ambu suruh melotot nanya. Nah ini mandiri kancaku mati kabeh berarti gue semua kata kaya pat nyanyi dengan nyanyi. Oh iki sing marah iki nek ra cetha iki. Ana nerima ngeman kancaku bodoh blasah kaya babatan pacing ayo belan ora nyanyi ora nyanyi aku ora iso mangkel meneh urip dhewe nek ora mok nganyang ngene. Aduh. Nyokot ora itu? Ora.
Amin Jomroto imbang yen nunggu tu saiki ora mati mok nyanyi ora ngono seneni sing duwe irunge ilang ning mati iki ayo mati irunge dilangi kok ora mati ora padake rumasane adoh cilaka iki to ya golek buta sing nganti-kanti ya